Ya, jadi ini rileks-rileks saja ini, monggo niki tadi sesuai janji saya hanya 10 menit dari sekarang. Saya juga mungkin saya nanti tetap pulang karena saya besok ngajar di setainya Gus Ghofur. Mungkin saya itu sudah janji sama istri saya, setelah Yai wafat paling saya ini dibully pernah sepuh itu 2 tahun. Semoga setelah 2 tahun saya naik lebih sepuh. Pakai dalil-dalil yang agak-agak angkuh tadi karena terpaksa. Jadi sekarang ngalah 2 tahun, setelah itu saya pakai sanad yang saya sepuh gitu, supaya nggak digawe kongkonan terus gitu. Tapi saya tidak tahu tingkat adab saya sampai berapa tahun, saya tidak tahu gitu. Tapi saya mohon sama yang Musairin Fathul Wahab, ilmu itu dianalisis secara cerdas, ceria dan mudah. Saya dulu itu ya isykal sama hadisnya Nabi كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Semua umatku dimaafkan asal ketika dosa itu nggak cerita kalau dosa. Saya dulu jengkel. Orang dosa cerita dosa itu kan kesannya jujur, baik gitu. Tapi setelah saya pikir-pikir, itu bener Kanjeng Nabi. Misalnya sampean cerita dengan anakmu, "Lihat zaman mondok Ploso yo sering nak marung utang gak bayar ya biasa. Ya biasa sekolah gak munggah." Itu jujur apa mengajarkan? Mengajarkan. Suatu saat anak sampean goblok, persis bapak. Maka penting, tidak jahru itu penting. Makanya kata Nabi, semua umatku diampuni kecuali yang cerita-cerita dosanya. Karena dengan cerita itu artinya apa? Misalnya sampean zaman puber pacaran. Terus kamu cerita, "Lah, aku dhisik entuk ibumu ya pacaran." Oh, tak goncengno ngalor ngidul. Itu jujur, tapi suatu saat anak kamu pacaran kan? Alasannya apa? Niru bapak. Tapi nak kamu sok suci, pacaran haram. Oh. "Pak, lah kowe entuk ibu." Wah, itu Pangeran peparinge. Lho kan kira bodoh nih, wah, itu peparinge Pangeran. Gak pacaran, Pak. Oh, pacaran haram. Lha kena muni ora kan bodoni. Pacaran haram tuh. Aku entuk bojo peparinge Allah. Wah, itu dimaafkan malah itu. Lo coba, nyuwun sewu, ini analogi ya, nyuwun sewu. Kalau andekan semua yang pernah zina itu ngaku zina. Kalau itu jumlahnya 1.000 saja, 1.000 itu punya keluarga. Satu orang minimal punya keluarga 10. Akan dipakai justifikasi kalau suatu saat zina berdasar pernah Pakdhe-nya atau Pakliknya. Iya enggak? Tapi kalau semuanya enggak ngaku dan semuanya, nyuwun sewu, sok suci, wanteng ning masjid, sak wiridan nangis. Wah, anak putune kan, wah, mbahku khusuk kuat. Padahal nangisnya perkara nyesal tahu mau. Tapi artinya apa? Konsep yang dikatakan Rasulullah SAW itu kan luar biasa. كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Karena dengan jihar, memang di situ masdarnya kok jadi jihar. Jadi bukan ijhar tapi jihar. Jadi memang bahasa Arab itu agak unik. Misalnya di nahwu itu masdar itu kalam. Kalam berarti tsulasi mujarrad. Tapi fiilnya enggak kelaku. كلم يكلم كلما itu enggak mlaku. Sing mlaku لم يتكلم. Tapi padahal masdarnya kalam. Jadi suara sama raya aku pengalaman. Misalnya lughat itu pengalaman sekali. Jadi memang bahasa Arab itu lucu. Apalagi lafadz بغى malah paling kasus dalam bab ينقل. بغى maknane lacut. Bareng melok wazan انبغى. ينبغي sayogjo. Iku piye? Biasanya makna tsulasi mujarrad sama mazid kan nggak beda-beda jauh. Bareng kena بغى tuntas. بغى jadi ينبغي. Lah takok, ينبغي tsulasi mujarrad apa? بغى, Pak. بغى maknane apa? Jadi tiang-tiang lacut, Pak. Mergo wis bingung, gurune ben nerangno bingung. Daripada bingung wis jare tiang-tiang maknane lacut. Kayak ليس ku fi'il madhi, mudhari endi? Ora ono mudhari'e. Madhi kok ora ono mudhari'e, ya madhi wae, ora usah mudhari. Terus repot bahasa Arab wis repot. Kene ora melok dibahas mau apa coba? Ya sudah, takdir ngono ae sudah. Jadi apa yang dikonsepkan Rasulullah SAW itu pasti yang terbaik. Bahkan Imam Ghazali ikut berkampanye وإن ya, termasuk pemberian Allah terbaik adalah ستر, الستر itu atau tutup. Jadi حفظ القبائح, menjaga supaya keburukan kita tidak kelihatan, itu termasuk kebaikan. Bukan dianggap tidak jujur, karena tadi kalau semua keburukan kita kita tampakkan, maka akan menjadi masif. Misalnya kamu cerita, misalnya insya Allah lah kita yakin semuanya kita insya Allah diselamatkan dari zina. Misalnya cerita dosa yang kecil-kecil saja. Misalnya ini pondok utang ra mbayar atau rokokan, gak jamaah. Terus kamu ceritakan anak kamu, itu bukan jujur, mesti sebagai alat. Jadi cara anak kamu, wah, disang, cocok. Suatu saat aku goblok kayak bapak. Aku dhisik sekolah, Cung, sering ra munggah. Anakmu mondok wis tenang, santai. Nak ra munggah dalile tapi nak kowe cerita, mondok meni ndi? Ploso. Pirang tahun, Pak? 10 tahun. Kepengen aku ngidmahi yai, kepengen mondok susu ben barokah. Munggah terus, Pak, munggah. Maksudnya ora munggah kelas, munggah apa wae pokoke. Wis tenang. Karena itu bahaya, makanya kullu ummati mu'afan. Ma'is ketika ngaku zina itu Nabi itu enggak menolak sampai 4 kali. Ma'is yang memaksa Nabi supaya beliau melakukan rajam, eksekusi. Semua ketika meminta saran sama sahabat, hala satarta bidzalik, kamu tidak usah cerita. Karena tadi logikanya kalau ada Ma'is ya, jangan-jangan yang lain juga ya, itu kan menimbulkan macam-macam. Itu hebatnya Islam, malah kita diajarkan awamastur aurati wa amin rawati. Kayak apa baiknya Islam? Tapi kita sekarang karena tidak baca hadis, lalu-lalu ada gerakan jujur. Mari semua meresapi dosa masing-masing. Kamu pernah ini, istighfar terus nangis. Jebule gerakan ngono iku ya nyun sewu ya ana duwike kan ya repot. Ndak usah seperti itu. Ikuti hadis Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bahwa termasuk nikmatnya Allah Taala itu adalah tertutupi semua kesalahan-kesalahan kita. Dan itu barokah bagi hadzal karena kesalahan tidak muncul. Loh, itu sudah untung, agama sudah untung. Ketika kesalahan tidak munculnya agama sudah ikut diuntungkan. Coba kalau semua yang maksiat itu kelihatan, kan seakan-akan hadil ardu mamlu'ah bil ma'asi. Tapi ketika maksiat itu sembunyi-sembunyi, kemudian sing syiar itu azan, pengajian, kan bagus. Sama nggak boleh protes, tapi itu kan tidak jujur. Ya bukan masalah jujur dan tidak, ini satrul qabaih. Nah, ini namanya siasah. Namanya apa? Siasah. Siasah itu tidak harus politik tentang negara. Kita mengelola diri kita sendiri butuh apa? Butuh siasah. Jadi misalnya kamu cerita kebaikan kamu kepada anak, biar kebaikan itu ditiru. Tapi kalau anak kamu tanya, "Pak, sampai nanti salah," itu sesuatu yang paling saya takutkan, Cung. Karena aku sering naudzubillah minas salah. Tapi bapak pernah salah enggak? Itu pertanyaan enggak penting. Karena tadi bahaya. Lu enak, maksudnya beragama seperti ini tuh enak. Kullu ummati mu'afan illal mujahir. Itu kan luar biasa. Jadi semua umatku itu dia ampuni asal tidak cerita-cerita. Misalnya agak cerita ke anak, cerita ke teman. Aku di gendaan, wis tau tak ambung. Misalnya. Mesti pikiran kamu, nang pondok wis pengurus jebule tau ngono. Mesti digo, suatu saat aku nak ngono, awas. Atau nak caiki keamanan, awas kita kandakno kan gitu. Tetap ini menjadi alat maksiat bagi yang lah. Jadi tapi saya dulu itu iskal, kenapa ada hadis seperti itu? Tapi setelah saya analisis memang kalau jihar atau ijhar itu efek negatifnya luar biasa. Dan kita harus iktidak bi Rasulillah Shallallahu alaihi wasallam. Ya tentu idealnya yo ora maksiat, yo ora konangan maksiat. Memang karena tidak pernah mak, itu ideal. Memang gak konangan karena tidak pernah melakukan. Ya saya kira demikian. Saya mohon supaya ya tadi ya saya Fathul Wahab dari kitab Manhajut Tullab. Itu dikarang Zakaria Al Ansori Mbak Zakaria. Tapi kitab itu sebenarnya dari Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin dari kitab Al Muharrar. Itu dari kitab Basit Wasit Wajiz. Terus itu dari kitab Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madhab. Itu mensyarahi kitab Mukhtasarul Muzani. Karangannya Imam Muzani ketika diimlakan Imam Syafi'i. Karena semua karangan Imam Syafi'i di itu amla alaina Syafi'i. Ya amla alaina Syafi'i. Makanya kalau sampean ngaji Mu'in qala fil Buwaiti. Buwaiti itu nama orang. Qala Syafi'i fil Buwaiti, qala Syafi'i wa amlahu alal Buwaiti. Makanya qala fil Buwaiti, qala fil Muzani itu nama orang. Artinya karena Imam Syafi'i itu hanya mengimlakan. Terus muridnya nulis. Nah kebetulan tulisan paling mudawan itu karangannya Imam Muzani disebut Mukhtasarul Muzani. Sebenarnya beliau punya murid banyak, ada Imam Muzani, Imam Robi, Imam siapa Buwaiti. Saya kira demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.